termasuk ciri khasipun Yai Uzairon kan sering ngajak kula ziarah kubur. Nek urusan lenggah ini kadose Yai Uzairon ngungkuli bapak betai lipat-lipat. Nek bapak remanipun gerak salat lenggah mboten patek dangu-dangu. Yai Uzairon sering napa niku ziarah ten Mbah Said Sulaiman mriku ten Mojo Agung. Bapak ugi sering nek bapak sekedap paling mriku setunggal jam men selesai. Nek Yai Uzairon, masyaallah. Kapan dijak Pak Yai Uzairon kalau biasanya mboten purun. Saking wiritane mulai bareng isak sampai adzan subuh. Wes gak leren-leren. Ya Allah. Kula tinggal turu melek nih ijik nih. Tak tinggal yang wis ijik lungguh nih. Masyaallah leren-leren kok subuh. Masyaallah. Mendel tak semental. Iki jane sare apa wiritan wis gak lelek gak dijak mulai dereng sakit terus sampai adzan subuh semengke salat santo. Masyaallah. Di antawis ciri khasipun Yai Uzairon termasuk bapak niku remene wiritan masyaallah. Mula santri Al-Fatah kok gak seneng wiritan iki ketoke rodok kleru paham waktu mondok niku. Apa gak tau melok waktu mondok. Insyaallah